katresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sekecil jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, ben waktu bapak Aku jadi dokter ya? Tapi bener sakarepe anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ening tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguatke. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut, tatak lakune ning jupuk pater tenan angine. Saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Hang regem asto supaya bakoh bebrayan manetung saliro yen rubeka
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah Apa? sing ra beris. Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Kebak Wah, piye cara nggon luar negeri ya kok iso ya? Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Gue seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang. Mak Amin yang jero ayo Yang. Mereka yang coba banter tenan yang ini.